Telacain ajae catelacae di kuntul jare panyandoke batul kari siji Telacain ajae catelacae di kuntul noke panyandoke batul kari siji Akan beralangkang etan siti kuburan mayat Lambi abang ketanda mata wadah pupur kenggole duit Telacain ajae catelacae di kuntul jare panyandoke batul keri siji Telacain ajae catelacae di kuntul jare panyandoke batul keri siji kuburan mayat beta siti kuburan mayat gambi abang ketondo mata wadah pupur kenggole duit Mas, masih. Tolacain ajae catelacae di untuk cari banyak doke batul kare siji Semarang babi foto ukuran komandemai sembayang ngomlopur dosa wadah pupur kokole duit ya iyo Tolacae di itu dari banyak doke batul kare siji Tolacae di untuk dari banyak doke batul kare siji suwe ora cecamu jamu pisan kodok pendiran suwe ora ketemu pisan topeng libat ragilan untuk cari banyak doke batul kare siji suwe jamu pisan kodok telong suwe ora ketemu pisan ojo gawe gelong piye Mbak Yu? Yo nggon mik dodok diangkat ya Mas. Vokale tambahi apa mike volume ketimplak kuwi diangkat mesake. Apa Mbak Yu iki? Urutane apa iki? Komandan klepone ndi? Iki rumah saku kok jan. Wajah-wajah iki ana sira asing barange. Ayo Mbok. Joget ke Mbok? Lagune apa iki? Lagune apa iki Mal? Ayo prakanca
rukune Islam ya iku lima sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune kaya zakat pada poso ana ing wulan Ramadan pelima kaping lima amun puasa ini negeri namanya Jambi kalau agami nama Islami agami Islam sudah terang asal dawuhe dari pangeran welah ana sik jeglet-jeglet barang kok teko disentak ora apa-apa wis apa jare Mas Nur iya ora apa-apa mondolan ki teko los iya ke beme dute beme jaluk Sidorondo. Apa? Padahal ora Sidorondo lah sini. Iya ki. Yo. Guyu wonge. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku mbiyen aku sakon nganteni. Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sakon ngenteni aku lan aku amuga dadi jodhone ora kena prawane tanteni opone budone sikat mal biyen mula sliramu wis tak aturi agone bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki ne dadi rondo tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tampa kabeh iki ora perlu janjiku biyen aku sakon ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sakon ngenteni lan aku amuga dadi jodhone ora kena prawane iya tadi rondo
kawane tak meni rotone ora nyono sampean aku ngenteni nyatane tresnamu tulus sejati sing rasuwun sing gedhe pangapurane ayo bareng-bareng urip bebarengan yen kula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati Sago ngenteni ya iya janjiku biyen aku saka nganteni kowe lan aku ampun dadi jodone ora kena kawane tak anteni Pengumuman untuk dulur-dulur kabeh ingkang rumaos kehilangan kunci tadi di sebelah utara monggo saged dipendet wonten ing sekretariat. Sepeda malih pengumuman yang merasa kehilangan kunci sepeda motor tadi di sebelah utara silahkan nanti ambil di sekretariat. Yo, siap ke? Adep-adepan. Yo, sabrak. Adep-adepan. Oke. Oke, Mangke iki wis nggih. ana lise. Iki mesti wis nyepake duit iki mesti iki. Wah, jan berat iki nek ora iki. 200 iki Mas Nur. Heeh, 200. Ya adep-adepan, Dik, adep-adepan. Lah, jan ayu-ayu iki kono adepan ra gelem. Ben kaya mburi kae. Iki Mafailatun, mafailatun, mafaid. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafaid. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. mafailatun mafailatun mafai. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamu alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun, mafailatun, mafaid. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafaid. Assalamualaikum ya minal anbiya ilahi. Dijajal Mas, beduke Mas. Beduke ditabuh muni ora? Mas, Mas Cendol, beduke beduke ditabuh muni dijajal. ora? Ditabuh. Beduke iki tutuk muni apa ora? Atos. Ayo suarane dijajal iki nggon sistem nak benake. Dijajal ditutuk Mas Cendol. Nah, Apa? Bare apa? Raga kang kaciret tresna tindalita
gandrung parasmu ora gampang nampa Se lakon iki aku wis lupa ikhlas lagu kasunyatan kanggo panjenengan kenapa kasunyatane ngetresno aku sumat wong liya ngapuran aku yen ninggal kesiramu kangge gati kowe dudu tuanku Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe kekalento gantiku pangenompo lakon iki aku wis nyoko ikhlas nanging apa tak lakoni tanpa kasunyatan ing tresno kowe sumanding wong liya ngapuran aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu tuemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanku muga kowe tinggal lento gantiku Bebasane kembang mekar ono ing ati nanging aku kudu wis cukup lalekno timbang atimu lara marga rasa tresno ra iso dipaksa aku sumpah ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing katampa Bebasan ing kembang mekar ono ing ati nanging kudu aku sing duweni Monggo ingkang rumaos kehilangan kunci yo ada depan mana punika yo saged diambil wonten ing sekretariat. wajib ngain lanang wadon lurung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu ojo liren yen durung rusak bodomu ojo liren yen durung rusak bodomu wajib ngait lanang wadon lurung ilmu wajib ngait lanang
wadon lurung ilmu aja liren yen durung rusak bodhomu aja liren yen durung rusak bodhomu Wate pangangin lanang wadon lurung ilmu Wate pangangin lanang wadon lurung ilmu Aja leren yen durung rusak bodhomu Aja leren yen durung rusak bodhomu mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi papujanku bingung rasane hatiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwoh rasane hatiku sansaya nalangsa wis lali malah sansaya kelingan arep nganti besok kapan gonku mendem ora bisa turu saben wayah lingsir wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi papujanku bingung rasane ngrasake atiku sansaya nelongso tak lali-lali malah sansaya kelingan arep nganti besok kapan gonku hatiku arep sambat
nanging karo sapa karo sapa nyatane ora kuwomo ngrasake atiku sansaya nelongso wis tak lali-lali malah tansaya kelingan arep nganti besok kapan rotku mendem ora bisa turu sampai hati 5.000 gitu kopi ayo ya mosok main Mbak Kaum to ora ono banyu anget e kancane Mary Mbak eh tak sawer gue HP wenyo kembali terus apa iki terus kok lali jik jik lo jik Apa, Nduk? jik jik wah mata kok burin apa nduk sik ya arep-arepan ya Irfandi ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar kumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo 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 longgah ingkang sekeca urip pira ning alam donya kuwi ora kena semoyo ya Irfani ronce-ronce kembang yang kembang wangine mubiar-mubiar kumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran ya Irfani ronce-ronce kembang wangine mubiar-mubiar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo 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 lenggah ingkang sekeca urip pira ning alam donya kuwi ora kena semoyo wis lek keplak-keplok wis hadap muka meneh
diiringi lagu mari-mari. Seksi sayang sakno sakno